Waduh. Oh, piye iki? Kayane kaya guys sih. Coba sih pojokan dhewe. Yo. Aduh. Wah, isih apik ya, aduh. Aduh. Iya. Piye? Arep wis rapen. Ah! Petro ngompo Kang Garing. Ayo nembang sing kepenak, aja nggugu omongane Bagong nek diteruske ndak ora rampung-rampung. Ya. Eneng sing nyuwun Kutut Manggung, Truk, dicausi. Wah, wis marai ngantuk. Aku nek nembangke nek ora bangsa lagune Roma Irama, waduh. Roma Irama. Heeh. Ngerti wae kowe. Wah, kesenenganku. Yo, tembange cap anu Kutut Manggung. Sing tok nembang sapa? Yo, sing made in Gunung Kidul. Oh iya. Coba Mbak Ika Suhesti ben nembang Kutut Manggung. Oh iya. Wes, ben rapopo men didelok karo ditonton ning dalem karo tangga teparone. Wah, Ika iki Kutut Manggung gamelan yo sip. Wah iya. Gunung Kidul iki nek golek sinden reng wis ora kurang. Heeh. Penyanyi iki anggere tukul dul dadi penyanyi. Heeh. Tukul menungsa wedok dul dadi sinden. Heeh. Tur apik-apik, tur dasare sinden legendaris Bu Chandra Lukita kuwi asline Gunung Kidul. Oh iya ya. Heeh. Sing nyipta sinden-sinden tenar Suwargi Mas Mantos ki ya Gunung Kidul. Heeh. Ngan kene iki. Kene iki aja kok uwong. Heeh. Pabringan diogok-ogoke metu sindene kok kene iki. Ya ora kok ya wah kandhane kok ngayal mak bedengus ngono langsung. Werna-werna gong ora. Yo nganggo dibawani Mbak Ika. Nanoneno. Mangga. Penyuwun ana penyuwunan meneh saking PWKS Sudimara. Sudimara iki ngendi? Jalan ing Monggiri nyuwun tembang kangen matur nuwun saderengipun mugi-mugi kru marga laras. Heeh. Kleru. Ayo saking tresnane kok marga laras lalu jaya dan sehat-sehat. Amin. Ya, ya kok dicaosi gampang. Heeh. Teruske Mbak Ika. Sing do kirim chatting ya Gong. Heeh, saka luar negeri barang pirang-pirang. Heeh, saiki jan wis modern. Iya. Teknologi saya canggih. Ha iya, pancen ya ngono. Sing saka Jepang ya isih
kirim WhatsApp wae ket mau matur nuwun tasih manto sampai selesai. Wah iya nyenengke ya. Ayo. Jepang ki moderne luar biasa ya, Tru. Heeh. Kono ki wesi dilebokke belum mlebu mesin. Heeh. Metu wis mobil. Ha iya. Kono ki kulit tebu dilebokke belum metu wis kertas. Heeh. Jan canggih. Ayo. Ayo kene iki ya janjane ora kalah canggih, Gong. Jane menang Indonesia tetepan. Oh. Wesi mlebu metu mobil. Tebu sepet tebu mlebu metu kertas. Kecil. Mm-mm. Indonesia luwih gleleng. Apa? Daging mlebu metu bayi. Heeh. Oh, tak tapuk modar lho kowe. Kenyataan kok. Iya iya. Agung yo ora canggih jan kuwi pancen manusiawi kaya ngono kuwi. Ah iya, heeh. Heeh. Ya. Ning Gringat ya yeah. Gringat hangkung nyomemanas wah soy sok Wajan. Bagong tak pecel sirahe modar kowe. Kaget aku. Ngopo? Ana orang-orang mlebu kathoke. Gremet-gremet ngono kuwi njondel aku. Oh. Ame mlebu kathoke. Wes arep tekan terminal e. Tekan terminal ora. Nek nyokot. Iya. Teneh aboh. Heeh. Ya. Wah, Jan. Kong. Kong. Jos. Ah, stop, stop, Mbak Ika, stop. Coba ganti kutut jajarmu kuwi, sing cilik kuwi. Heeh. Ki ketoke kutut kok rung metu wulune ya, Tru. Iya. Ya wis kok ya. Wis mah. Wis. Tilakane. Lho lho lho, Pak. Coba. Hor ketekong. Iya, ki kutut cilik ning mentes kutut Jawa. Heeh. Hor ketekong. Lho. Kong. Wo. Kong. Lho, padake kunge jos. Ong. Ong kaya REK ngliwat. Weng. Heeh. Coba sing saka paraan kutute kaya ngapa? Oh iya. Wis kokian mangan kopi kutute ingat. Nganti blenger. Heeh. Coba. Her. Her. Ketekong. Hmm. Ku. Hmm. Ku. Wah, es kutut campur pokse. Iso nyengkok keng ini ora manuk oce-ocean ra iso. Heeh. Coba jejere neh. Yo kutut piyungan. Heeh. Kaya ngopo? Yo ramune dol. Aja kok didol ora. Yo. Ketekong.
Wah, lah iki. Wah, wis. Iwes, wis, wis. Heeh, wah, Kutut klebon pleci. Heeh. Ya wis ora apa-apa. Yo, yo, jajare neh. Heeh. Waton ora klebon gagak. Heeh. Wah, halus. Wes, wis kok kean utek. Heeh. Jejere Kutute? Iya. Hus. Hus keterkung. Pak walik malen. Yo. Wah. Wes, wes. Anggunge kok le kari okeh banget. Heeh. Biasane ki mung sithik. Heeh. Kaya nek wong uyuh kae. Heeh. Sing kari mung sithik rampung terus tur ngono tok wis. Ha iki kok bola-bali ora. Ya wis ben kowe ora wah jan. Ya jejere. Kutut saka ngendi, Kong? Sleman. Barmbeh. Berbah, barbeh. Heeh, berbah. Yo walik. Wah, wis. Har. Kata kong. Oh. Oh, isih. Heeh, nganti esek. Ayo, kutute dinggo terus. Heeh. Ora leren bendina dipetheti wis ora nganggo wanci. Ha iya. Anggrek ketemu wong petheti ya nganti serak kaya ngono. Ya gawe terakhir kalkun. Lho. Kutut kok kalkun ora. Iya. Ya. Waduh, Jan. Kong. Ya. Piye, bareng kali dhewe mah gedhe to mak telepok. Monggo kudune cilik ya. Iya, wae. Ya, teruske Mbak Ika. Saya dalu munda. Ya. Mangga mangga ya mangga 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 alah mangga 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 ah aku cuma jelodok ngono ya alah mangga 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 aku cuma jelodok lho mangga kaya maksor rasane. Midangeting ya. Midangeting kang se. Keco. Mbok Mitra, Pramitra kok Mbok Mitra ora. Pramitra. Kang Mi. Kang Mi. Nareya.
Sugeng rawuhipun para rawuh. Ngono. Sugeng rawuhipun para rawuh. Wah, jan ya. Minggir tak matke Kutut Manggung aku. Nenon-nenon. Ya, tetul. Wah, gambange sing kemitir. Ya. Penake nggon kene iki lho, wer duwer. Eo, ea, eo. Yo. Yo, ming sak ngono e penak banget. Ya, Tru. Heeh. Eo, ea, eo. Yo. Oh, ming sak ngono e penak banget. Heeh, jenengan penak banget kok. Mbok nganggo watu le ngethak. Ming ngandani kok dagduk dagduk yo omben mangga omben no no mangga no no nano neno mangga Gong. Yo. Ye, nak era jamak-jamak. Malu ora reng? Yo, malu gak usah karo ngetak sirah gak usah yo. Eyo, eya, eyo. Eng yo. Tanja. Iya, iya, ditenono wae ditenono. Kok anggere aku sempat bales nek nganti ra mlebu das maskes. Ngendi, Kong? Kuwi lho sik nggo mriksa kuwi puskesmas kok das maskes. Oh, kleru wae. Heeh, ya. Pakan. Na na. Senengi gon kene iki dal dal tetu den tuntah bola bali nganggo mandek. Wah bales men tonjo ta. Sepake ora mau yuk yo yuk yo tak tuk e. Nganti koplak e. Utekku nganti sirahku tak gobahi mak kutuk-kutuk ngono e. Nganti uteke lobok ya Gong. Heeh. Yo. Sapi.
Sapi-sapi sasi. Po jarweng jarwo. Traing nutut. Munggah meneh. Perasaan adu ngene iki nek ya ini kudu kanggo perasaan. Duh. Aduh. Ngono. Jadi rada digerok-gerok ya lho. Duh. Aduh. Iya. Duh aduh tok wae ge wis. Duh. Duh. Nah. Aduh. Wah, jan maestro mau modar jeneng aku kowe. Kuwi ngopo e, Gong? Wah, wis ngrungu aduh ngono wae jan. Wah, wis jegrak kabeh rambutku. Ayo, coba jejere. Iki kudu tak coba kabeh iki. Nerugi nek ora nyoba sambate sinden-sinden. Ayo. Ayo, jejere. Wetane. Duh. Aduh, ngono wae jan. Ambangane meneng meneng wae. Meng delongap-delongap. Ora masuk. Kudu nganggo ngono kuwi ya men rada semringah. Ayo. Duh, ayo. Wi. Rangguyu. Yo, serius iki. Duh, ngono ya. Duh. Aduh. Waduh. Oh, piye iki? Ngopo kok piye iki ora jejere kudu tabah iki pokoke ya duh ayo wong parakan iki nek sambat piye coba duh aduh lho kandhani to sing dodok terus ngadeg terus njukan meng krungu aduhe kene meng krungu aduhe do ngadeg ya duh wah jan kene reng irungmu tak mute hus kaya pentil peleme kaya legi gak yo jajare duh aduh ayo Orisa nek aduh piye Orisa ayo yo duh aduh wah wis jan ora perasaan babar blas duh aduh tapi gak jawab ngece kowe duh aduh ya jajare Mbak Ayu pokoke kabeh kudu aduh asing pinggir dhewe kae ora aduh reng kae wis ben ra apa-apa ning kudu aduh pisan ayo ya ayo ayo aduhe kaya ngapa duh kuwi gila. Kuwi gila. Aduh, bareng weruh. Weh. Ora apa-apa. Ayo Neti, aduhe kaya ngapa Neti? Yo Net. Duh. Waduh. Wah. Dipaksa kuwi. Yo jejere. Aik Wahyu. Men ra kabeh kudu aduh. Are tak rekam e. Iya. Duh. Aduh.
mesti nggo dolanan ku mesti. Ayo dhewe-dhewe kok gayane kaya guys. Coba sik pojokan dhewe. Yo. Aduh. Gua isi HP ya, aduh. Aduh. Iya. Piye? Arma. Wis rapen. Ash. Lambene Prastiwi wis ora. Yo, dintekke Mbak Eka. Lae wong bagus. Ya, dintekke yo, Kang. Heeh. Nano neno. Mangga. Kutut manggung.